bersama Cangar Jaya Live. Terus Bali ya lor ya. 100 frekuensi ini. Kanjanono Bama Putrani ambikang Inuki. Oke. Yo podo rame-rame mlaku bareng ring Jaya Live. Satu frekuensi ini iku panggonane golek hiburan. He kanca lanang wadon ayo gendingan ning Jaya Live. Kancanono bamaring kene ambikang Inuke gendingan rame-rame. Ayo podo gendingan podo golek hiburan. Atine bisa kiriang iku mung kanggo tambah seduluran. Ayo podo gendingan podo golek hiburan. Atine podo kiriang iku mung kanggo tambah seduluran. He kanca lanang wadon ayo gendingan ring Jaya Live. Kancanono bamaring kene ambikang Inuke gendingan rame-rame. Kang Abi, Bokban, selamat siang. Kita bergoyang bersama Kang Bama Putra. Ono ring Jaya Live. Ayo Mama Rusa, selamat sore. Ayo podo gendingan podo golek hiburan. Atine bisa kiriang iku mung kanggo tambah seduluran. Ayo podo gendingan podo golek hiburan. Atine bisa kiriang iku mung kanggo tambah seduluran. Yo podo rame-rame mlaku bareng ring Jaya Live. Satu sefrekuensi ini iku panggonane golek hiburane. Bersama Kang Bama Putra. Sama Jaya Live.